Lah ilmu tasawuf iku gak didelok jenenge tok, gak didelok teko iku mang gambarane saja, tidak. Harus dikelemi, ditenggelami, harus dilarutkan kita itu ke dalam tasawuf itu sendiri. Karena tasawuf itu adalah kesucian hati atau kesucian kolbi. Ya, itulah tasawuf. Padahal ilmu tasawuf tidak harus dilihat dari situnya, itu hanya sebagai kulit, ngoten lho. Ojo gampang ngomong tasawuf dan terus mari ngono sufi dan lain sebagainya. Alam tasawuf adalah di dimensi yang lain, dan di dalamnya dimensi itu adalah dikarungi, didelepi ambek zati Allah. Iku jenenge manungsa kang sampurna wonten insan kamil. Lah nek terus mari ngono, nek trimo ngulukno layangan, apa bisa nggayuh sing jenenge ilmu tasawuf? Mboten sah. Ya iso pedhot terus marno iso disambit kancane, wong ngulukno mangketku muluke mengkawedel ya. Sampai dipelirik-pelirikno ngono layangane. Nggih. Akhire terus maru nek suwine pedhot sese berarti monteng. Lho iki ojo didelok gambarane layangane lho nggih, jerone layangane iki mang lho. Kono wong sing merasa mumpuni dulur kok make del wis mrumangsa iso ngono lho. Terus walah wis mau wayak lah yo ngono. Akhire disambit kanca. Sing iku mang sambit-sambitan paling kancanya dengan kancanya. Kancane ya padha ngulukno layangane. Masa gak paham? Apalagi tasawuf itu yaitu alam di balik alam kemanusiaan itu sendiri, yang terkait erat dengan nurul nubuwah. Apakah nurul nubuwah itu? Yaitu cahaya kenabian. Loh ngene lho rek, sing ditanyakan ditakokno Mbah Agus iku mang sampe tutuk kene dalam ya kan entek lho iki nggo. Apakah nurul nubuwah itu? Nurul nubuwah itu adalah cahaya kenabian alam wahyu, yaitu alam gaib, alam ilham, alam khos. Alam khos itu alam khusus sirullah, yaitu rahasianya Allah. Alam manusia itu sendiri adalah rahasianya Allah subhanahu wa ta'ala. Dan kalau semua itu dipahami yang menggunakan akal maneh, kembali kita ngomong akal, maka penyempitan dari akal manusia itu sendiri jadi menyempitkan. Lah lantas bagaimana cara mudah kita untuk mempelajari tasawuf? Ajaran tasawuf itu terkadang bertentangan dengan akal. Lah akal pikiran sing dirasakno wong umum. Ngajine kok ngono sih rek, kok koyo melenceng ngono sih. Kadang-kadang disimpulno ambek orang awam sing akali iku mang akali wong awam. Terus mau salah mboten akale? Sing salah bukan akalnya. Nggak sampai wong diakal iku mang bener kok. Iku lho, tasawuf kok ngono sih. Iku ngono sakjane sing salah bukan akalnya, karena bahannya yang untuk menyimpulkan itu kurang pas, utawa menggunakan materi. Paling iku mah ngomongnya gak bener. Iku ngono sing menggunakan akal. Makanya akal iki cenderung nang gone iku mang bisa baik dan bisa buruk karena iso akal-akalan. Iku wonge gak ono barang iku mang wonge katik nyingkre diakal, tak jukuke barang iki mang, tak selempit nang gone kene mang, tak singkitno maneh, tak dekek nang gone joke motor utawa nang gone cek gak ngerti wong. Aku tak apa-apa nang gone kuno. Iki ngono yang menggunakan akal. Tapi iku mang ono maneh akal sing apik. Iku mang gak ono wonge rek, sakno iku mang kok ketokane lawange iku mang kok kebuka. Iku mang kok gak ono. Tak tutupe iku mang. Lho, iso akal iki mang iki bisa membedakan antara hak dan yang batin. Ini adalah himam atau hikmah atau al-hikam itu sendiri. Ya ini semuanya dikandung yang namanya tasawuf. Wong sing sregep nyambut gawe iku ngono mesti wong sing dodolan iku mesti oleh iku ngono menggunakan
Oh berarti wong iku mang nek wong dodolan iku mang mesti oleh duit, nek gak dodolan gak oleh duit. Iku ngono sing menggunakan akalin rimo. Oh kalau gitu munculnya kekayaan itu asalnya dari usaha. Oh berarti munculnya kesuksesan itu dari akalin rimo. Kale pale dadi ngerti lah. Terus mari ngoten sak prono berkampanye akalnya iku mang. Kon iku mang kerja cek oleh duit. Kon iku mang mantu gak gelem kerja. Pale kon iku gak oleh duit palian. Mantune ura-ura golindi berkampanye. Dia itu membuat yang namanya itu prinsip dan lain sebagainya. Bila kau bekerja pasti kau mendapatkan uang. Iki ngono karena menggunakan yang namanya akal. Lah suasana yang seperti begini ini dikampanyekan kepada saudara-saudaranya semuanya. Lah iku ngono sing menggunakan akal. Oh berarti nek kon gak nyambut gawe gak iso sugih. Iku ngono sing jenenge menilai tasawuf itu jenenge kurang pas. Bukan keliru, bukan kurang pas. Lah nek wis kurang pas iku mang terus digandengno dihubung-hubungno ambek sing jenenge tasawuf. Sedangkan tasawuf iku adalah berawal dari pemahaman iman. Sedangkan rukun iman itu ono 6. Sing terakhir wabil qadri khairihi wa syarri minallah. Jadi seluruh kekuatan, seluruh ketentuan kehidupan manusia ini adalah ditentukan oleh Allah. Sementara ibadah, amal, bekerja, usaha, ikhtiar itu adalah perintah Allah. Lah iki karena awal mukodimahnya iku sing jenenge materi, sing jenenge keliru. Adanya bekerja nek is kerja iku mangsa sukses iku dianggap ada sebab ono akibat dan lantas bagaimana seharusnya akal iman mengatakan datangnya sukses dan tidak sukses adalah pepandum Gusti Allah, bukan kerjone. Kadang ono wong sing kerja iku mang lho gak iso lho ngono lho dulur. Berarti sing sugene sing sukses iku mang kelawan Allah. Nek masalah kerja tetep kita itu adalah tapi nek sing jenenge sukses iku mang idile takdirullah sirullah iki ngono ketentuane Allah. Makane ayo nerima pandume Allah kelawan ikhtiar. Karena ikhtiar adalah perintah. Masalah sukses sugene, masalah iku mang oleh duit batine iku ngono ditakdirkan Allah, iku ngono ketentuane Allah. Lah ini yang seharusnya sebetulnya iku sing digawe pedoman untuk mendalami tasawuf, bukan menggunakan akal. Masa gak paham rek? Alhamdulillah. Rumusnya iki ngene lho rumusnya. Lah munculnya pandum niku dari takdir. Lah munculnya tumindak iku dari perintah Allah. Lah iki dewe kabel dulur. Nggih sampean niku terus iki terus sampean cowapot dadi situ iku. Ya salah. Sik rumusnya ngeten. Muncule pandum iku teko takdiri Allah. Aku dipandung sakmene, mari kerja terus oleh duit sakmene iku mang. Alhamdulillah iki dipandang Gusti Allah. Sing jelas tumindakku iki mang aku kerono perintah Allah. Lah nek terus mari ngono, aku nek kerja iku mang kudu oleh duit sakmene. Ya 400 ya 500. Lah iki kan kulaane kula kan 200 totolan bakso, totolan iki mbok enteko digawe sakmene iki mang mesti pase 5 ya 500 ya 400.
Astagfirullahaladzim, ya Allah, ya 200, ya payu, ya payu, ya payu, ya payu, ya payu. Lah iku ngono, gurung mesti nek oleh 200 5. Lah iki mang nek menggunakan akal dheweke, aku nek oleh sakmene nek kulane 200 tak dol iki mang tak dadekno pentol iki mang tak jumlah dadi 500. Iki mang nek dikai patokan terus iki mang disambungno nang tasawuf. Iku ngono, berbeda sing jeneng kabel bali dadi kon. Bagaimana kalau kabel itu tadi konslet akan melingkar-lingkar yang namanya kabel itu, dan akan kobong dan akan bulet awake di dalam kehidupannya dia itu sendiri. Itulah yang menilai tasawuf itu. Waduh sampai merinding gua, ya Allah. Iku menilai tasawuf karena keliru kabel ngono lho dulur. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah akibatnya kalau orang dalam hal tatanan keimanannya akan melingkar-lingkar yang satu titik dihubung-hubungkan dengan satu titik ke titik yang lain. Maksudnya pas iku mang kok gak laris iku mang, ya apa carane dihubung-hubungkan dengan satu titik ke satu yang titik yang lain. Iku mang gak cocok dinane paling iku mang waduh ya, pas dino iki mang ayo golek sikep nang gone Mbah Gimbal ayo wis iki tak kekane iki ae. Oh tau harus dihubung-hubungkan karena hatinya kabelnya ini tadi kon akan melingkar-lingkar terus keimanan yang satu dengan ke yang lainnya. Akhirnya terbakarlah keimanan orang Allahu Akbar, subhanallah. Tambah jeru ngaji. Lah usaha yang lain itu seperti tatanan kehidupan. Tatanan kehidupan itu hanya menerima nikmat-nikmat Allah, dan krono kula kali panjenengan iki ini hanya harus nerima pandem ngono lho dulur. Nek sampeyan niku mang cara menganalisane iku mang iki takdire Allah. Gusti Allah mesti paring dan memberikan panduman itu dikala waktu sampeyan niku saat-saat membutuhkan, bukan yang tidak pas butuh, mboten. Gusti Allah iku nek sayange ambek sampean iku mang pada saat sampean iku mang membutuhkan kurang kira-kira 2 detik ini nanti mesti diparingi dening Allah. Nek ati sampean pas, nek gak pas waduh sik kurang mben lho. Waduh mben gak sudah motor iki aku. Kurang mben lho. Wis bawe nyung akhire dikei kepetengan dening Allah. Dikei jalan buntu. Tapi sampean nek kira-kira pas ati sampean, semua itu adalah pandumnya Allah. Insya Allah diparingi pada saat itu pas. Loh iki lho ilmu. Insya Allah. Sampean gak pas sampai awak sampean dhewe, kabel sampean konslet dhewe. Paling Gusti Allah ya konslet sampean kalian. Wong di dalam diri hati manusia ini adalah di dalam hati dalam kalbunya ini adalah genggamannya Allah. Zatnya Allah. Lah nek sampean niku mang ngomong iki mang ini adalah Gusti Allah krungu nang gone ati sampean iki. Sesungguhnya bukan di sana, bukan di langit, Gusti Allah di dalam kalbunya hati sampean masing-masing yang terindah dan terkasih. Ini adalah keberadaannya Allah. Salam Muhammad. Lah iki nek sampean pas ati sampean tidak menggunakan akal tapi memang yang menggunakan rasa di sampean, ini adalah sampean akan mengalami sesuatu bentuk, yaitu kedamaian hati dan ketentraman kolbi. Makanya hati ini tipas no. Katanya nyumbang gak pas. Orang butuh duit sak mene tegawe nyumbang kumang. Yus kadang-kadang sampean perasaan dhewe ta lah. Iki kok tak anu jusune anakku mang ya apa iki sakmene. Sakmene iki mang iku mang gak pas. Tapi nek sampean pas, begitu nyumbang gak dipikirno iku mang. Wis pokoke nek nggone Allah, nek sampean urusan dengan Allah, jangan dipikirkan yang namanya yang selain Allah.
secara kenyataannya wis salah, tapi ternyata karena akal itu adalah ketipu dengan nafsu. Nafsu ini sing ngoyo kepingin ngerebut sing jenenge takdir. Paham ngerebut jenenge takdir? Ngoyo ngono. Aku iku mang cara umpama balik maneh nang iku mang sendike contoh. Kok aku iki mang gawe pentol sing di mang lho. Duwike iku mang buncine, ngerti bunci ya? Modale iku mang 200, tak empleng-empleng terigu ambek daging iku mang kok dadi iku mang cara dhuwit 500. Kudu oleh jenenge dhuwit 500, kudu 400. Iku jenenge ngoyok jenenge takdire Allah. Gusti Allah nek dirowoyok iku ngono Gusti Allah yang tak terbatas. Sampeyan niku padha karo ngeroyok sesuatu yang tak terbatas. Kamu itu yang dibatasi oleh Allah. Loh, iki ngajine paling jero mare mendalami ke dalam yang paling dalam. Wassallallahu sayyidina Muhammad. Ojo nglunjak ambek sing jenenge iku mang takdire Allah. Ojo ngoyok-ngoyok ngono. Dadi kerepon-kerepotan sing sesuatu yang sementara hati ini tidak bisa merasakan ketentraman dan kedamaian di jiwa dalam hati ini adalah seseorang yang menggunakan akal-akalan. Padahal yang namanya nurullah ini adalah karena pada hakikatnya nur aini atau rohaninya manusia ini sendiri itu adalah sesuatu yang luas yang tak terbatas, sementara akal adalah rangsangan yang terbatas. Mbok paham iki mang ya? Paham ya? Soalnya akal iki mang rangsangan sesuatu yang terbatas. Masih ngomong modelnya opo ae. Ya wis mek ngomong tok kabeh iku takdire Gusti Allah. Lah gak terbatas. Lah nek ada orang yang kok kemelawinti. Ngerti kemelawinti ya? Berusaha untuk membatasi dan mengatur perilaku yang namanya manusia, dikei draft, dikei aturan dan sebagainya. Kon kudu ngene yo, kon iki kudu ngene. Ya kudu ngene ya. Iki kok manusia kok diatur, perilaku manusia kok diatur, padahal perilaku manusia adalah perilaku kemanusiaan hati. Saged mboten? Mboten saged diatur. Karena apa? Manusia dengan akal maka terjadi adalah benturan-benturan sosial. Akal itu punya penemu masing-masing. Iki mang ngene, aku kate gawe acara ngene, terus marun kon, lho aku prasaku ngene ya. Enake ngene lho, Mbah. Yo enake sing kabeh iki duwe penemunya masing-masing. Mangkane iku manek dirapatno, kita hanya mencapai kata satu yaitu mufa. Loh, ngono lho rek sekolah biyen PMP lah ono biyen. Iku seperti itu karena supaya gak goncang. Makanya yang namanya sosialisasi itu orang banyak itu hanya mencapai satu kata yang mufakat. Karena kalau nek pikirane wong ngomong diatur ambek wong siji, kon kudu ngene rek. Aku ngene-ngene, wake wong sing gonjang-ganjing. Bale iku mang bale gak setuju, bale benturan atau geger. Akal itu punya penemunya masing-masing lah. Orang itu juga punya kemauan sendiri-sendiri, gak iso diatur manusia itu. Karena apa? Kalau ada orang yang memikat orang lain, aku kok kate nyalokno bupati, kate kok nyalokno wali kota, memikat orang, hatinya orang masing-masing. Itu paling tidak dipikat tuangnya. Nah atine gak seneng, ya gak seneng biasa karena dikei duit paling nyoblos ngono lho. Tapi atine tetap gak seneng karena yang namanya gak seneng itu mang adalah perilaku dan kemauan hatinya, alam jiwanya manusia itu masing-masing. Allahumma shalli Muhammad. Arek gak seneng kok mati gawatok-gawatok dicutut-cututno. Ya paling atine paling gak seneng. Ha, biasane iku orang yang, kalau ada orang yang ingin memikat orang lain itu pasti terjadi kegagalan. Contohnya yang dulu ada komunisme itu gagal. Karena apa? Karena itu hatinya manusia pribadi masing-masing. Terus kapitalisme
ngerti kapitalisme. Kok ono uang terus ada si Benko misalkan nggih, iki pokoknya nomor siji Pancasila tak gawe gak keturunan yang Malaysia, orang Indonesia harus Islam misalnya ngoten. Iku termasuk kapi lah. Yo gak iso ngono iku mangatine iku pasti gagal. Karena apa? Karena jiwanya, pribadinya, alam jiwanya manusia itu sendiri-sendiri. Kalau kita untuk menyatukan itu bisa, tapi nek hati ini iku mang dikongkon melok-melok nganut kepercayaannya, yang karena animismenya hatinya itu juga masing wis iki ya jane gak sampai paham. Terus opo sih hubungannya terus sampai tasawuf iki mang? Iki mak definisinya lah dong. Opo sejatine iku mang nek digabungno, diaplikasi dengan yang namanya tasawuf? Ini karena kehidupan hatinya seseorang ini adalah rahasianya Allah. Karena rahasianya Allah ini, hati ini rahasianya Allah, maka kalau urusan hati ini diselesaikan dengan Allah, bukan diselesaikan oleh manusia. Nek sing menyelesaikan hatinya iku mangkok manusia, iku ngono mesti kok ono wong seneng ngambil areke ono atine wis seneng, karena hati tidak bisa ditipu sayang. Wah, marung kok ono sing jenenge mbah-mbahan dukun kok iso jareng gathuk ono arek iku mang, iku ngono mesti gak iso. Karena opo atine iku mang ketentuane adalah ketentuane Allah. Atine iku mang digerakno dening Allah, duduk digerakno dengan menung. Lho, mau sore gak paham ngono. Terus anak dukun gak ada ngono. Kok ya Allahu Akbar. Lah iki dulur yang jenenge tasawuf. Tasawuf itu menerangkan bab sing dalamnya dalam dan telitinya teliti sampai di sini. Tasawuf itu Al-Qur'an dan hadis dan buku sakmono wambane kitab-kitab iku mang dan tafsirnya iku mlebu bleng nanggone kantongan sing jenenge tasawuf. Atau yang namanya Al-Qur'an itu sendiri, misalkan ud'uni astajib lakum, berdoalah kepadaku niscaya akan ku perkenakan bagimu. Bagine uang sing awam ndonga tok, kon aku nek ndonga kon bakal tak kei. Lah kok gak dikeki sih rek, Gusti Allah dipisu kadang gak krasa. Ket biyen nyambut gawe kok kene sih rek. Lho, iki lak padha karo miso Gusti Allah. Lah di tasawufnya yang namanya ud'uni astajib lakum iku ditasawufkan, berdoalah kepadaku niscaya. Nah, astajib iku adalah wenangnya Allah. Kon tak kei saiki ambek meneh apa jare aku, kono jok terus marun ngrebut ambek takdirku. Lho ngono dulur. Lho masa gak paham? Tasawuf ngono iku mang. Lah nek iku mang ngaji Al-Qur'an, ngaji kitab, terus mang nek gak ono tasawuf iku mang padha karo mangan uya gak adik sego paling owasin ae. Jarine setiap bumbu iku mesti kudu ono asin, sing dipangan tetek uyahe tok ae. Yo sampean lede. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, ini rada paham nggih ya? Iki sing jeneng tasawuf apa hubungannya? Ya iki mang hubungane kok mang gak connect. Allahu Akbar. Terus no titik malih nggih. Kalau ada orang yang memikat hati seorang itu namanya akal yang terbatas dan ngatur sesuatu yang tak lho ngono lho. Nek ana wong paleni maneh. Kalau ada orang yang memikat hatinya, memikat jiwa atau alam astralnya orang itu sama dengan ngatur sesuatu yang tak terbatas. Ora umpama iki mang atine iki mang ana sing ngatur, ana sing nguasai ya iku mang Allah. Dadake ana sing menungso iku mang sing terbatas iki mang lho. Dadake ngatur iku mang yang tak terbatas. Ya tak gak ilok. Ya didugange Gusti Allah. Raimu lho capo apa kon niku? Iki ngono kehendakku. Lah kon kok ngatur-ngatur datake.
Lah terus ya apa Gusti? Awakmu iku mung kerja wae. Iku ngono perintahku. Nek masalah oleh dhuwit kale dhuwit, iku ngono oleh iku ngono barokahku, iku ngono takdirku. Nek awakmu becik apik insyaallah aku ngekei. Mesti kon tak kei yo ngono lho. Pada dasarnya tasawuf itu mengajak hati untuk tunduk, untuk membersihkan keinginan-keinginan, yaitu nafsu-nafsu yang jahat iki diamblasno, harus diatur. Nafsu-nafsu ini bejat sing iki ngono biasa iku mengandung kekotoran hati. Makanya ilmu tasawuf iku sebuah spiritual mencuci kotoran hati. Jadi perjalanan spiritual untuk mencuci kotoran hati. Karena apa? Karena yang namanya tasawuf itu adalah mengajak untuk tunduk dan takut, untuk bersujud kepada Allah. Apa sujud itu? Ya sujud, ya tunduk. Tidak boleh kalau kita disuruh sujud malah kok ndangak. Ya sujud, ya so. Lah akalnya sujud itu adalah kepada Allah, untuk sujud menurut aturannya Allah. Tasawuf itu mengajak hati untuk bersyariat, sujud kepada Allah. Digaris bawahi, sujud bersyariat kepada Allah. Berarti apa? Ya ambek sembahyang ngono lho. Baru kok tasawuf kok ngorong terus katokane koyo anu, terus ngomongnya teori, banyak teori. Roh rasa sejati, mati sak jroning urip jroning mati. Ana akeh sing paham. Tapi kadang-kadang nek gak muni sembahyang jare niku mang wis tasawuf. Iku mang cara menilainya karena kulitnya saja. Berarti iku mang keliru atau keblinger. Ini di sini disebutkan bahwasanya harus menggunakan yang namanya syariat juga. Karena apa? Berarti tasawuf itu, Mbah Agus dan yang dulu itu, berarti tasawuf itu adalah juga menggunakan syariat yang dibawa Kanjeng Nabi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetap menggunakan yang namanya syariat. Sujud rohaninya sujud itu menerima seluruh keberadaannya Allah, yaitu semua itu tidak bisa dipahami dengan akal atau akal-akalan, hanya bisa dijawab yang namanya dengan rohaniah. Sing gak delok iku menepe ngaji intine sarine ya sakmene iki mang ketokane. Sing liyan-liyane iku mang yo kuwatir ku nang kulit-kulite ngono iku mang. Tapi alhamdulillah sampean gak dilek ketok menep kabeh dina iki mang ngono. Mugi mawon jenengan dicelupno, dicegurno, dikasih warna Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Iki nek ngaji diterusno iku insyaallah oleh berliane Allah. Nah, semua itu tidak bisa dipahami dengan akal. Tasawuf itu tidak bisa dipahami dengan akal, tapi dengan ruhani atau ilham atau wahyunya Allah yang menurunkan pada alam jiwa. Alam jiwa itu berarti ngeten dulur, roh ngono lho. Alam jiwa itu roh. Nek nggone nek wadak iki jiwa, tapi nek nggone wis di alam jiwa berarti rohnya. Ngoten lho. Akal itu hanya nek iku nek menggunakan akal berarti akal itu hanya bertanya. Akal iku nek wis takon mesti napa sih? Dalam mesti njaluk dijawab ngono lho. Menggunakan akal ya. Mbak Agus malah njaluk jawaban nah. Mbak Agus iku mang takon terus niku tasawuf iku melenceng saking ajaran Islam. Apa benar itu? Lah, sing menggunakan akal iku biasai iku mang mesti minta jawab. Sing njaluk jawaban iku mang sing bertanya iku karena sebab jawabannya iku mesti menjadikan padahal akal itu hanya biasa iku mang minta jawaban karena apa? Karena taunya sebab dan akibat, dan sesungguhnya Allah itu adalah yang membuat sebab dan akibat. Loh, masa gak paham? Akal iku biasa iku takonan dulur. Mosok sih Kanjeng Nabi iku mang terus marono turu delu sok tutuk. Wah, wis tutuk langit pitu. Munggah ambek sing jeneng iku mang Nabi Musa. Iku perjalanan Isra lan Mi'raj Kanjeng Nabi. Tapi iku mang mosok sore pas sedina. Mosok sih iku mang mek sak usah wengi. Karena dia itu menggunakan akal.
Ngono lho. Tapi kalau kita menggunakan namanya rasa sejati sing nang nggone alam jiwa kita ini, berarti masuk akal. Karena apa? Karena Allah itu tidak menggunakan yang namanya sebab dan akibat, bahwasanya Allah atau sesungguhnya Allah itu yang menyebabkan dan yang membuat sebab akibat. Karena Allah lah yang menjunjung tinggi selan mirote Kanjeng Nabi iku nanggone langit pitu, terus iku mang takon dan sebagainya, yang itu adalah perjalanan ruhinya. Kanjeng Nabi itu karena Allah iku ngono gak masuk sing jeneng gaib iku mang gak masuk gak usah ditakokno, berarti iku ngono urusane Allah. Kadang-kadang sampean niku nggih nyuwun sewu pernah merasakan susah tapi gak ono sebabe, awakku rek, padahal duit ya nyekel, terus mari ngono bojo ya wis lemu, anakku ya wis kerja kabeh, pangkat ya wis ukur, tapi kadang-kadang iku perasaanku kok sedih banget iki opo duit lho ono ngono sampai kita nggone dokter. Karena itu soal rohaninya, soal inti kemanusiaan, alam jiwanya ini. Karena dililitnya bahannya yang tawadi itu adalah sebuah materi. Materi ini adalah akal. Contohnya kok misalnya ono uang iku mang asale desa wedok iki contohnya, kok iku mang melok pelatihan nyanyi terus mari ngono kok terus melok nang panggung diluk suwe-suwe digaet melok nyanyi terus kok dadi artis. Waduh. Terus dadi artis asale omahe nang ngene desa terus dadi artis nang ngene ku sembarang kalir sudah serba ono angon niku wadang nggih. Nah niku terus marun terus dadi terkenal dari Jakarta karena wis bayarane wis iku mang wis duwe wis sugih, tapi tetap saja dia itu rumangsa iku mang merasa kurang. Bagaimanapun seseorang yang menyedot yang namanya air laut yang asin itu, dia itu masih merasa kurang walaupun itu dianggap samudranya jiwanya orang itu, karena disebabkan dengan materi. Karena apa? Dia itu ora gelem sujud. Jadi orang yang tidak mau gelem sujud, karena sujud itu sendiri adalah watak dasar dari kemanusiaan itu sendiri. Wong kok sugih sembarang ono terus sembarang kali ngulit pok sembarang ngomong pembantu yus awake karena dia sugih, karena sudah keberadaannya dia itu. Biasanya orang yang sugih itu merasa dia memang keju. Ngerti keju? Keju itu nek gak digerakno ngene iku memang gak enak ngono lho. Paham ah? Keju to keju ngono. Kemeng ngono. Dadi kewemeng. Kadang-kadang iku nah iki sing kemeng iki, kemeng apa iki? Nah, lah kadang-kadang iku mang nek wis suwege iku mang teken model. Teken model. Duwe wis ono, sembarang wis ono. Tapi yang namanya keju itu, di saat keju itulah dia itu butuh pelampiasan. Sing narkoba lah, sing iku masing barang larang sak minimal dituku iku mang 20 juta lah. Sing jenenge sabu-sabu iku mang lek ngoten ah wong sing keju iku mang soge-soge iku mang. Lah sampean gak dolinane sabu-sabu sampean melarat sampean. Ya saya wong soge-soge ngoten niku paling merasa keju. Terus sing ngombe lah, sing mendem. Yang dulu itu biasanya itu kepingin roh bojone mesem iku wis seneng. Lah iki mangko gak mesem-mesem, paling golek eseman yang lain. Paling golek selingkuh. Iku biasa wong soge, wong duwe. Lah dikala orang ini yang tidak mau sujud
nek wis iki mang gak gelem sujud, nek wis sujud iku mang wis pasti ndingkluk nang ngene Gusti Allah, tunduk. Lah inilah adalah perilaku tasawuf. Tasawuf mengajak sesuatu yang tunduk kepada Allah dan iku mang tumibo mendoifkan diri kepada Allah. Inilah yang namanya tasawuf. Allahumma sholli Muhammad. Ternyata wong sing jarine iku mang keturutan mergo duwe akeh iku mang gak iso nentremno atine alam jiwa. Allahumma sholli Muhammadin. Lah wong sing sugih-sugih, wong sing ngumang keju, sing keju iku mblenger dulur. Lah iku wis mblenger, balik dadi wedoan terus marang dadi mendeman. Sakjane nek kepengin mendem iku mek siji tok. Contohnya ada seseorang iku mang sing mendem tanpa punduk. Kita itu wiritan. Kita ngomong Allah, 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 Allah. Dikala hatinya iku mang dijebol sing jenenge iku mang nurullah, ditembus dengan yang namanya itu lafaz Allah, tembus nang gone atine kalbune kene, akhirnya jebol yang namanya kotorannya hati iku mang nyuntek nang gone bumi, nang gone lemah, akhirnya lenterane pancer wenginya di dalam hatiku mancer. Inilah yang namanya nur buah utawa cahaya kenabian. Allahumma sholli ala Muhammad. Kangge kawula wonten lepat kula nyuwun agung samudra pangsami. Wonten lepat kula estu kula adalah sebagai manusia yang dhaif, yang tidak sempurna. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Taqabbalallahu minna wa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anta maksudi wari yogamat malubi wari yogamat lubi ya Rabbi wari yogamat lubi ya Rabbi. Allahul kafi Rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likulil kafi hafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Sareng-sareng Allahu Rabbi pangeran kula kampuasa saalam dunya anabe puji wonten jenengan Rahman lan Rahim sifat jenengan. Allah, amin ya Allah, istajib lana